Dahar dipun sekecaken. Monggo ingkang sampun ngatos sampur kula aturi gagah jumeneng. Ya. Rasa sat loro jampi bojo amung lamis kamu banjur mitis akeh
winodrat satreming lampahi mula sawah sapa ngendut tetanowa hatiku wis kapilot saipku ngarasaku lamun bisa ketaketan sliramu Sik, mekaten kula. Sik to Mbak Yuni. Jaranan yo. Iki mangkul arep kok sunati apa sik kedawan? Embuh, aku yo ora roh kok yo. Iya. Yo. Oh. Ayo. Ayo Mbak Dulur. Ayo mau baca. Rene. Yo. Yo iya yo. Yo. Ayo udah. Ayo. Oh. Yo. Kolaborasi campur jaran. Leng tineleng yo. Suwana rina lan wengi rubuka sokam pananggonamu bali bisa rupul ngaya inguni jaranan jarane jarana tedi jaranan jarane jarana tedi nganti saelingmu yo ayo musik oh iya oh yo
suwun rino wangi muga-muga Gusti ngijabahi soka pananggonmu ali bisa kumpul kaya do ing ngundi jaranan jarane jaran teci jaranan jarane jaran teci ayo dong yo jenggot nagayo ayo oi yo ayo yo oh kudu wani yo dadi yo beleng ayo ayo us awas yo oh os yo os ya os yos ayo lo dadi ora lagu guyu rada meleng yo ayo es yo oh wes bos loh ganti ki si tadi ganti ki bos wes sebul ah yo alah langsung kerimprek makaten kula wau ninggal katresna samboyan katlajengaken dadi saklajengipun ayo nduk apa nduk kangene ati
Wis tok gampang. Yo, bos. It. Yo, yo. Ege Sugarawu, Bapak Imron, Bapak Munat, Sugarawu Sugeng Binara. Iya iya iyo, iya iyo. Iye, iye. Wis dadi anteping ati, nganti kapan mung bakal anteni. Aku wis kebenco tresno, sliramu sing katono rawono. Yen wengi rapi iso turu, bayanganmu wis mlebu pikiranku. Kok kaya ngene rasane, apa bisa aku nyanding sliramu? Kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem nambani. Kok kono wengi dadi tombo kangen ning ati iki. Bayu Elektun. Wis dadi anteping ati, nganti kapan mung bakal tak enteni. Aku wis kebacut tresno, hamung sliramu sing katon ana mata. Yen bengi ra bisa turu, bayanganmu wis mlebu pikiranku. Kok kaya ngene rasane, kangene apa bisa aku nyanding sliramu? Duh wong ayu kang dadi papujanku, ulungono rasa kangen atiku, nganggo esem manis kang tak tunggu. Kangen iki bisa mati, yen sliramu wis
Jagat padang kebak lintang karo nyawang eseme rembulan ngeronce kembange katresnan neng CLS ya lintas selatan wis lumusi dongeng kuno jagat kidul malih dadi kutha muka lawange wardaya ning CLS tak lore samudra ning jalur lintas selatan langit suka doa katresnan neng jalur lintas selatan watu gunung malih dadi dalan jagat wis kinoyak wanci mertandani wis madya ratri aku kowe andum rasa ning CLS pinggire segara Enjih, mekaten kula wau tetembangan. Oh nggih, Bapak Santoso saweg sakit. Nggih mugi-mugi enggal pinkantuk hidayahipun Allah, Mas Santoso nggih enggal saras sehat, enggal mah waliya jati kados tu imuni. Nggih, amin ya rabbal alamin. Enjih. Tetembanginipun menapa menika? Kopi wengi. Kopi wengi. Nggih, kopi wengi. Masuk. Kopi wengi mengke kasambung omah suwung saking Denmas Broto. Nah, Denmas Broto nyuwunipun omah suwung. Ya ngene iki tinggal rene ya suwung omahe. Sinten? Juru parkir. Wanci dalu ayo padha melu aku lungguh jejagungan sampai udut ngombe kopi wis mo alit angkringan ko bisa nyoto Enjih, menika dhumateng para Bapak Ibu adegan ingkang pungkasan. Mangke ingkang pungkasan menika Bapak Mondro dipundhan. Wo ngoten, wo injih. Oh injih. ngangen angen ing sajroning wengi daya-daya lungguh bareng ngopi katon luwes
pelayane saya wengi katon saya rame Monggo wis Teman-teman Bapak Ibu, kasambut. margi angkringan kopi tanpa solali kopi wangi wanci dalu bisa gawe tentrem ing atiku linalitan bisa lali saben bengi tansah godho ati kang lelati milangoni angu jiwat turya merati gading alit tansah kuman til kopi sanyoto iku ngono bebasane kopi wangi tansah gawe lega se hae angen ing sajroning wengi kaya-kaya lungguh bareng ngopi katon luas pelayane saya wengi katon saya rame wis mo ale pinggir margi angkringan kopi tanpa solali kopi wangi wanci dalu bisa gawe tentrem ing atiku lin tanpa solali saben bengi tansah godho ati kang lelati milangoni anu jiwat turya merati Adik alit saumpama tansah kuman til kopi sanyoto iku ngono bebasane kopi wangi tansah gawe lega nggih matur suwun Mas Dewa Den Mas Broto Omah Suwung apa monggo
riwayat omah tuwong buka treta wong yen lagi gandrung ana panggonan kang nesta aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wis nunggal sawiji wis mokang kebak prasasti wirang iten padha dilakoni omah suwung tanpa timar yen tresnaku ora bakal pudar omah suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang pean geget atiku kok pasrahke jiwa lan ragamu manuk sriti padha nyawang omah suwung kang dadi kenangan Nggih, matur suwun Den Mas Broto. Setunggal tembang omah suwung sampun kaaturaken. Nggih, dungkap adegan ingkang saderengipun adegan ingkang pungkasan menika kawitan kawula minangka pranata adicara wonten ing sonten menika mbok bilih anggenipun caos panglipur dumateng panjenengan sami saking Kadang Bayu Musik ugi saking Darmaji Bakso Channel SKD Audio mbok bilih wonten kalepatan kekirangan ingkang dipun sengaja utawi mboten kawula minangka sesulih saking para kadang segenap pendukung ana saged nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun Wusana Sura Dira Jaya Diningrat lebur dina pasuti sak bejo bejane mengalami si bejo kang eling kelawan Mas Wedo Ihdinas Siratal Mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. siang pantoro ratri mung eling manis sing ati aku duweni marang Sang Hyang Lasmi joget mas ubayane datan baling janji saboyo putih saboyo pati asoy ayo goyang pak asik wong ayu tresno ugi narya tombo susah jroning batinku bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarung ibanyu segara rasaku ra bakal sirna
njaluk ada remaja. nomor HP Dok ya. Oh inggih. Nomor HP dikirim. Oh, dikirim. Oh, Panjenengan. karo nomor rekening ya. Oh ngoten. Oh inggih. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Oh oh. Oh oh. Siang pantoro ratri wong eling manis sing ati setiaku iso anduweni marang siang tiasulasmi Rasa So. So. Asik. dadi saksi roto rene Pak. Ubaya. Hey. Ha, oh. Baling janji. Janji saboyo putih, saboyo pati. Asoy. Wah, kita yang jodoh iki. Wong ayu tresno kukinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus anteng. Ayo Mas, kamerane Mas, ben viral. Pak, ndak viral ora matuk. Tulus jroning kalbu. Senajan harung banyu segara sesune ora bakal sirna. Senajan So. Sokorongko wis tresno Ora bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa dipisahno. So matur sembah nuwun Mas Adewo. matur nuwun. Injih Bapak. Ngantek Langsung kuali kemawon. lagi. Menika aja dadi atimu. Monggo Mbak Yuni nok tindak mriki. Ategan ingkang pungkasan menika. Ya betul Mas. Kita kok ndrowedeg to sampean. Ya ora, siap. Oh, belum. Wis, tak cedeki ora usah ndredeg wis to. Ora usah. Ora usah demok aku ora ndredeg kok ya, Mas. Iya. Heeh. Iyo. Ye. Nggih. Kayem to Mas iki. Monggo ingkang hormat sampur menika sedaya ingkang pungkasan. Katur jumeneng. Ayo. Tansah tak antu. Ayo ya Mas. Nganti kapan saklile. Saiki wis dileh lho Mas. Sak njalukmu apa? Muga ora mung kandhek ing kisi ing pangimpenku. Ayo Dadi atimu mbok ya ada maya wara tan gunungan tuatu. ayo Sasan muspro tanpa panjang. mbok yo lileno atimu. Ayo. Aku iki welasana. Kira melas to Mas. Sing mung bisa sesambat tanpa
saben dina iya dadi apa? Lah ya to Mas aku yo Pancen yo wis ngene dadi lho. atimu. Aja Mas, aku ora seliramu dadi. kuwi Yo aku wis milih kok Mas ora ana gampang ing kesu. kene ya Yai. Ah nggih bebrayan ya Mas ya. Ning aja dirasa. Ah nggih, Kene boten. iki mung jenenge wong kang manggon ana ing seni. Ah nggih. Heeh. Sami kalian panjenengan Kang Mas. Iya. Mugi rukun selawase pas seduluran ya Mas. Nggih. Ugi kalau aturken Sugeng Rawuh panjenenganipun bawa kepala desa Banyurip. Sugeng Rawuh, Sugeng Pinarak. Yo disuting Mbak Yunena karo Bapak Lurah. Yuk, yuk, yuk. Ayo. Tansah antu nganti kapan salilehmu Sak menika sampun lilih Kang Mas. muga ora mung kandhek ing kisi ing pangimpenku Aja dadi hatimu mbok yo aja ngayawara atan gunungan tuantu sasan muspro tanpa tanja mbok yo lilena atimu aku iki welasana sing mung bisa sesambah tanapa kendhat saben dina sing gedhe ngapuramu kabeh mau tanpa gawe luwung dadi sedulur sesrawungan salawase maka ayo Bapak Mondro Deno versi Tayub iya nggih Deno versi Tayub Deno
isawane ibarat saisi bumi kanggo kowe sing tenang aja kuwatir sayangku neng kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir sayangku tembus parang kayangan krungu suaramu suara tangismu ora bakal tekan lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya midodari mungkin iso ngentekke ewonan lagu nyeritake gedene rasa sayangku ora bakal tekan lautan mangsi ukir indah ayumu kaya midodari mungkin iso ngentake ewonan lagu nyeritake gedene rasa sayangku mungkin iso ngentake ewonan lagu nyeritake gedene rasa sayangku matur nuwun Tak kira kesayangan banget denok kowe, Mas. ya